sing mepalangi gone para kawula Majapahit menuju ing Gisamana. Di sana. Ya. Kowe tansah nambung kelawan para Pandhawa Majapahit. Sopo? Bajingan iblis jajilan. Nyatane kowe para Pandhawa ing Gisamana. Yen to kena elinge. Panji sulung pintos saka Majapahit supaya ning bubarake Praja Gisamana. Sulung entro tak kandhani bali wae. Ora bisa. Yen to kaya mamruwi ngajak bentik sirah. Lho, aja
Ini kan kayak Doraemon. Doraemon, alat potong kelamin. Kelamin. Apa? Rambut. Rambut. Alat pencukur. Alat pencukur rambut. Alat pencukur rambut. Bolang. Tiga apa nih? Panggilan siapa? Ya butuh tukang gaji. Kalau tukang gaji, tukang gaji, tukang gaji, tukang gaji. Kurang ganteng masih, film tahu kok ganteng memang masih. Makanya si gedeng kok ya, Rek? Si gedeng kok. Gaji dasi. Cek toh, kowe mbok ngomong gaji. Lah iya. Cek tukang gaji endi? Ya Allah. Wakil. Ora nek. Aku wis ngomong betang bejo. So. Tapi aku jare sampean. Gak iso kan untuk kamu. dasar lagi. Dasar gitu. Kiri. Gol. Ejok. Gaji. Dengarin gol tak langsung. Lah piye? Ini medhot. Bisa. Ibaratnya ada bukan jadi nomor kesel. Dasi masa rosok. Penonton ini. Saya arek. Ayo. Oh my. Ayo maaf. Goblok. Wih gaji suwe gak tau digawe. Gaji apa kira juga. Kemana bensinnya? Ali. Gemuk. Ayo Mas Dek, ben lunyu lho. Panggilan ada suntik. Panggilan ada suntik. Gas. Hey.
dijujur ya. Emang orang Jerman Herman? Tangannya ditali gitu. Bola gue. Nih, gue tak ngomong coba terus kalah kabut. Sing jenenge Panji Sulo ngono nih. Diri samaran, apa mau berapa nyatane lon kowe iki. Yak-yakan. Makane. Ora sapa. Cari-cari kreper. Kowe mau ning mojo pae diapakne. Nyatane wis enak. Wong Giri Samaran nyatane kowe piye? Ada keras aja piye ya? Oh, bangsa. Oh, ben ketok isine. Dan Endres, kalau mojo baik, yo, yang kan. Oh, Kabak. kabinnya Abika, dipeka. Allah. Iki apa to iki? Roti gembul. Roti gembul. Etek, Kok gembul ning kono, Deng? Gembul. Tangannya di atas. dan Sulung, Didi. Cop, Dibuka kabeh Kang, Mbak. Ya ampun. siksa kubur. Jebule Panji Sulung ki Rapepan apa ora kuwi? Cekelana mangan, cekelana kok kabur.
Gendang to paman. Penake piye paman? Kayak itu apane dong? Itu dia. Penake digawe wirang ae. Wong Mojopae digawe izin. Bener kuwi paman. Berarti lah ngono Panji Sulung digawe gendeng yo. Saruja. Saruja. Iya Kang Mas gak Paman Saruja. Oke. Di Muhammad Ragam Sutejo. Elek apike Panji Sulung digawe gendeng. Alah, bojone aku lek kuwi. Mojopae diobrak-abrik Panji Sulung. Wong Giri Samaran Ben Mulya. Tenang nih. Sempet aja gawe piye? Digawe gendeng ndak ya? Iya. Serangane kene lho. Oh. Lumeres. Alon-alon to, paman. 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 Piye? Coba ana setan. Ini Mas Kobar. Japane wis teko luar angkasa iki. Meneng wae. Ini motornya apa ora paman? Tenang nih, luar angkasa iki motornya. Sekoro tiro sekoro geni aji niro aji geni langit tiro langit geni Panji Sulung edan setan alas setan iblis Panji Sulung tak gawe edan. Saya pusing deh. Elek ayo megelek melenteng iki mangan. Mulai beraksi iki, tenang ae. Jajal Panji Sulung kang ngono. Mumet dhek paling wisan. Sulung. Setan, iki kok jojo ora mbak kuwi kok. Entek pira to? Sulung. Gel, Langgeng si cowok. iki untuk jiwa rogone langgi iki. Ora. Lah Aku iki bingung edan sing piye. alah biasa ora edan ya wis edan. Berarti motorane kuwi mau salah kuwi. Bener iki wes. Hah? Bener iki. Tenang. Lah ora kira apa-apa. Ya gendenge terengin iki lho Kang Mbok. Asik bereaksi niki. Wong ya bodrak ngene larang. Oh, sing proses munggah. Ora ngangkat jan. Tak negor to. Nengguk lho. Ora diwecengkan lho. Panji Sulung. Bakmu lek aku. Lek bakomu ampun lek. Tekan bingung. Panji Sulung. Kok sadari iki lho. Woi, Kenapa berbau ngene? Aku mau jelasin dia mah. Aja-aja kuwi teko lekek kuwi mau. Ora, asli. Jenengmu sapa, Lek? Aja dibuka. Wae Bukori. Celeng ya. Sapa? Kali iki sapa? Panji Sulung apa sapa? jenengmu. Jenengmu sapa? Panji Sulung apa Ujuk? Sapa? Paman wis bereaksi, Paman. Ngangkat iki wisan. Jenenge Sukari. Aku ora persiapan gendeng blas. Kita iki.
Kowe kenal Drake? celeng kae. Gendeng tenan berarti. Kowe jenengitan. Janger mas. Janger Mas. Dah kayak bapakku kopok. Jenenge nek nyanyi. Lah, tenan ta wis cerita, Dok. Jenenge Panji Sulung tak jeluk Drake lesu. Tapi lagi aman nih gimana? Aman tok tenang ae. Aman les izine ke. Drake. Aku bingung. Jangkrik ae. Panji Sulung. Kowe iki ning ndi iki, Dok? Jajaran. Kayane Giri Samaran ora iso to. Aku kan ning kono bingung gendut. Saiki jenengmu Duk Panji Sulung. Diganti sapa Duk sing penak? Joko Kendil. Allah. Kuwi beda lakon. Allah. Kowe kancaku tunggal darah ning Giri Samaran. Tenan iki. Alamak. Aku gak persiapan gedeng blas. Aku bingung. Ekspektasine wong-wong kene iki ya, Panji Sulung gendeng mudun-mudun njaluk Ning sawe. samu kae iki ning dia Ya balik nang Sulung. pas ning si konjuru kae tok saweran akeh aku yo. Iya. Iki tok saweran perang iki. Itu. Saya Waduh, turun jalan saweran iki lho. Yo pokoke wis antare duit yo mudun. Ayo dah. Bukan anak duitmu, Pak. Mantene lurung mlebu. Lah kae. Lah kae lho. Di Sik cuan iki lho. di to. Kae lho ya ampun matanya. Takon mantene gak babalan. Enggak tak gendeng kok kayak ditabui ngono lho. Kae lho. Nggo duit ora. Gawa. Beras ra. Jalan ya. Mau. Kayak Sena. Ya. Mau kan. Wah, aku gak bakal tahan saiki. Mangam dhewe. Beli dhewe. Halo. Nyabuk. Sorry bu. Sorry bu. Panji Sulung. Apa? Mau mati kamu. Di to mantene. Jadi kayak beli. Di mantene. Kayak matane lho. Panji Sulung. Di ketane duit apa ora? Sulung, ini lagi kakak. Sena, lah nang susu modern yang iki gendeng dhisik. Gendeng nase. Kok malah saweran dhisik nek dijukai. Mas Bukari, tabuana sopir. Joget-joget sih lho.
Desen kene sedulurmu. Wong Giri Samaran sedulurmu. Aku kuwi gati pegel atiku. Sulung balesno pegelku menuju ning Majapahit. Tapi teko ning Majapahit obrak-abrik lu Majapahit. Papan dununge gunung tegresik klap-klap arangetan ngidul. Kowe Majapahit ora? Kowe Majapahit ora? Yang Mas Adipati Panji Sumo. Sakwise peperangan kok ora ono Panjane asale Panji Sumo. Ya apa bojoku dhewe? Saka. Apa? Ora ketok ya. Terus sapa kowe? Aku ra duwe bojo. Sapa kowe? Sapa jenengmu sapa? Aku sapa? Aku mol. Mol. Mol kopok. Kowe wong Majapahit. Kowe wong Majapahit apa duduk? Kowe Majapahit ta? Majapahit kudu mati.